Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke live streaming Gosana Mustajib official. Saya nge-live Jensip kuwi nek live streaming. Tapi ya jos ti delok dari seluruh Kalimantan Selatan, Kalimantan Barat, Sulawesi, Gorontalo, Banjarmasin, Banjarbaru, pokoknya non setia live streaming Gus Tajib channel. Tapi ya sip kuwi nek live streaming bersama Gus Tajib channel. Sip jos nyeni apa meneh tik dekengi Pak nganu Bupati Pak Halim Musleh. Sing penting pindah ning Paseban, guys. Jos kuwi nek pindah ning Paseban kan Gus Tajib omahe loro Paseban nek bojone ya tetep santri Krapyak. Nek rabi karo santri Krapyak ya sip kuwi, guys. Nek Gus Tajib rabi ro santri Krapyak. Pokoknya live streaming bersama Gus Tajib channel. Sip bayaran Gus, independen tepan terpercaya. Pokoknya nek live streaming bersama Gus Tajib channel ya sip kuwi bayaran. Ya nek live hari ini disponsori oleh Henny Mebel Paseban ya sip kuwi lho. Nek live karo Gus Tajib apa meneh bayarane akeh lho, guys. Ya main keringan pengajian. Sisok kan mujadah ning pas Oraji ning masjid Oraji kan lho. Ning kalingan tau ning ngene Gus Miftah. Ya menyang terus. Sing penting nek live streaming bersama Gus Tajib channel ya sip bayarane akeh. Ya ning Pompas Oraji ya sip kuwi. Nek gawe video maksudnya pengajian. Ya ngoke pengajian ya sip kuwi. Gajarane tepo akeh, guys. Ya bagus ya banding karo ya sing penting ya nek dadi Gus ki ya penak. Sing penting ki nek tembunge Gus Miftah ki ming dietoke rondo. Masa Gus etok rondo ya segitu saja ya, guys. Mengko sambung lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Live ke kedua.